Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenag itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Rumangsamu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis, seger Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persis persisan. Kira malah di Islam kecangkeman. Maksud Islam tenang kayak ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah itu kan najis wong kena uyah, mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. من أسباب النجس itu الموت. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roh swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati bathang najis. Wedhus suci, nak mati bathang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati bathang maksudnya buatan mati disembelih. Berarti من أسباب النجس adalah الموت. Nah, sekarang berhubung menusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi ya yo mayit ini kan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu الموت, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nek urung didusi ya ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid, kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya سمعنا وأطعنا. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong sing Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke سمعنا. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah, itu disebut النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan, mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem iku kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem, aja uteke Nabi, ngono lho maksudnya. Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Umpamane utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang, asline kayak keliru. Ya misalnya contohnya ini, kulo niku melarat, misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoknya ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok. Bareng mapan ini abu, mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalip templek leren. Alasane wong ini nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek asem ane mangsaku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayuh kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Itu langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan, sing papan atas ya ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih, Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat nggak kuat, akhirnya protes. Sehingga cerita itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat sapa? Orang Ansor. Wos dibiayai sak sahabate, sak Muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarga ini. Karena orang Mekah itu keluarga nih Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal lah berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae, Cung, nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya wah, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras, biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki, Bakas. Lah Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku di pangkat jaluk. Saka ngekeki kok guri-guri di pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong wis mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul, toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Quba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek nggo gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina qismatan, terus masyhur. Pun Nabi, kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngerasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin itu melarat, sarapan tak kei, duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab, melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeke alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra tak aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jare Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ora perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah, iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon iku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora di. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Jadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong kowe ora nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tak mbok kei sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin, ora ono. Masalah saiki ora ke salah kaprah, malah ulama ejo zakat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin, ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan, mesti mungkin kula namung nerjemah apa sing didhawuhno Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Dua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun, nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut utitu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Utitu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Dawuh ringan nih. Cung, delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih iku nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji'an nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih nggawa jenengan, pun kayak kabeh pun. Jadi Nabi itu apa luar biasa. No. Kenapa ora? Mosok ono jamane. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah iku tak kei dhuwit muleh-muleh. Kowe muleh kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi. Itu penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah, cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat Banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen entuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud gitu ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ya ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong keriting-keriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantas kacau pancen zaman akhir. Agak masalah pancen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi qisman apa lana ilmun walil a'dai malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita entuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan? Ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya entuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wis, mulang mari ridane Allah. Entuk donya cek ora wis seneng, wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembeng mestine ra aku. Lho, iku ulama opo iku? Dadi PHK iku ngono. Nek wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis, dunia dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene iki ora paham-paham. Ajane aku ya ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja'a Musa ila qaumi ghadban apa asifa, ghadban itu marah besar. Kemumate diterangno gak.